Sampun ngantos seru-seru kula isi. Kula menika nek pipis panas. Nek ngopo? Apa digodhog apa? Mboten, mboten. Ampun sembrono men. Sak sampunipun kula malam Jemah Kliwon menika sowan wonten Parangkusuma. Sak wangsulipun saking mriku menika nuwun sewu. Menawi kagem pipis menika pedhi. Kowe iki aku gah nambani wong kaya ngono. Bonus. Matur nuwun. Wonten pinten-pinten taun kula mboten srawung kalih bojo kula. Bune tampanana. Menomban. Piye? Sikil kula saged kangge ngadeg. Syukur, kuwi ora saka aku lho, lantarane sing gawe urip. Matur sembah nuwun. Lho, Menomban. Iki kok nggih ngadeg Menomban? Ayo kuwi bejamu, kuwi bonus, bonus. Matur nuwun. Wonten pinten-pinten taun kula mboten srawung kalih bojo kula. Bune tampanana. Kula nuwun ben-ben. Monggo, monggo. Ben-ben. Pun wonten setunggal dinten, setunggal sasi menika swara kula mboten medal. Weh, Monggo swara kula niku nggih kula nyambut gawe. Mesti enten sing ngirimi kula. Kula diteluh, ditenung kalih kanca-kanca pengrawit kula. Apa ana sing tok curigai? Wonten ora, Bang? Sapa? Sing nyuling. Aja sok suudon karo kancane dhewe. Ning ketok banget ngono, Mas. Ketok banget. Kali kula niku ketok le meli. Oh, jenengmu sapa to? Kula Gatno. Oh. Meri kali swara kula. Ha suara aku wis tau ngrungokke suaramu ya arum tenan ya apik tenan kok ya. Piye? Matur nuwun Bapak. Weh. Kok bali serak meneh? Nek nggih nyuwara mboten, Pak. Saya bali kono. Matur nuwun, Pak. Benjang teng kula kula caosi bawal, ora doyan aku. Iwak rithok ngono kok. Jame penemban. Jame iki sing marai. Oh, nggih nggih. Wis tak sae. Engko tak larunge ning segara. Nggih. Lah sesuk nek tuku jam iki sing larang, ora sing golek le kuning ming 35.000 kok kuning. Men kaya emas. Sapa kowe? Nuwun sewu penemban. Kula menika tangga desa panjenengan. Oh, saka ngendi? Kula saking Ketingan. Oh. Jenengmu sapa? Kula Margino. Margino? Nggih. Ngopo? Arep njaluk tombo apa? Arep njaluk syarat apa? Matura. Ning ngene ya Margino, aku mung iso menehi syarat dongane daturke karo sing kuwasa. Mbok menawa aku dadi lantaran apa sing tok gayuh iso kasembadan. Ora perkara aku kok ampuh, ning mergo aku lagi dadi dalane sing gawe urip supaya tetulung marang sak pepadane. Matur sembah nuwun. Ngopo? Lara apa? Mboten sakit. Lah ngopo? Kula namung badhe curhat. Lho. Curhat? Nggih. Semah kula menika lak langkung enem tinimbang kula. Wo, lah kowe umurmu 72. Bojomu 3 gangsal. Yo yo. Riyen nggih ketoke niku tresna kalih kula. Heeh. Ning akhir-akhir niki nek kesah niku mboten tau wangsul. Oh. Kula ken bali anggere tekan ngomah ming njaluk bondo kaya kalih nesu-nesu. Sing dadi sasaran anake do dinesoni. Kalung gelang kula pun kula dol nggih nguripi bojo kula. Saya sakit melih pengenane niku katoke kula kumbah. Heeh. Nang jeron katok niku enten gambare wong wedok. Oh. Nyandang Jawa. Ketoke sinden. Oh. Sik kowe aja sujana karo bojomu. Ngono. Iso uga bojomu ki pecinta budaya. Tegese penggemar sinden, ora kok perkara seneng karo sinden terus tok anggap sinden gaweane nggodha wong lanang, salah, kuwi salah gedhe. Wis tok takoni apa? Nggih. Nggih niku asale mboten saking ngriki kok. Lah saka ngendi? Kula piyambak mboten mangertos. Pendak-pendak HP-ne niku mungel, sing ngebel niku tulisane Wasita ngaten. Oh. Ning bareng kula angkat niku suarane wedok. Wo, lah kuwi sing ngapusi bojomu, kuwi mesti wong wedok dijenengi lanang. Men ora konangan karo kowe. Kula nyuwun syarat. Heeh. Supaya bojo kula niku betah teng omah. Ngene ya. Nok. Nggih. Kowe ra wis umur 75 to? Nggih. Bojomu umur 35. Kuwi jane ora ana syarate, gematenono. Ngoten. Heeh. Terus kowe dadi wong wedok ya aja nglomprot kaya ngono kuwi. Dumeh wis umur 75 terus nglomprot, ora iso. Diusahake kowe iki tampil beda. Men bojomu kuwi betah ning omah. Kowe iso olah-olah ora? Mboten. Lah kuwi. Monggo bojo kuwi senengane diolah-olahke dimasaki karo bojo kuwi saking marem-mareme, ngono ya. Nggih. Soto gaweke wedang. Mboten. Bojo ki kok gaweke wedang, sing jeneng wong wedok ngladeni bojo kuwi swarga nggone. Sing jeneng wong wedok ngambung tangane bojo nek bojone arep lunga kuwi, wo kuwi padha karo anu apa jenenge kuwi musnahke dosa sing akeh. Nggih. Gemateni. Le nakoni sing apik-apik. Kuwi nek nakoni bojomu karo nesu. Ali kula gebyur banyu. Ayo kuwi sing marahi bojomu minggat. Dadi aja tok salahke bojomu, kowe barang ya salah ya Nuk Margino. Nggih. Kula kedah kados pundi? Dandanono, dandanono. Alon-alon digemateni, dimasake. Kula riyen pegawe rumah makan. Lah. Kuwi iso tok nggo godha. Nek pancen masakanmu enak, wong lanang diolah-olahke nang omah, mangan diladeni, dahar Mas monggo piringe niki sendoke, ngunjuke napa digawekke. Wong lanang ning omahe kaya swarga. Ning nek wong lanang ora tau tok olah-olahke, ora tau gaweke wedang, wah, lah ya wis, kuwi aja salahe nyalake wong lanang. Dandani rumah tanggane. Nggih. Wingenane montore bengsine kula cemplungi uyah. Ben ngopo? Lah diken kali tangga teparo kula men sekere bodol. Ya salah kowe kuwi jenengane. Ora kena kaya ngono kuwi ya. Sing apik, sing sabar, sing ikhlas. Nggih. Kono njukuk lemah ngarepan kono. Oh nggih. Ngestaken dawuh. Niki sebarke ning ngarep omah. Nggih, ngestaken dawuh. Nek seminggu bojomu ora betah ning omah, disawurke raine bojomu. Sampeyan ngrek tombok kok malah ngrekoso ora. Kuwi ora ana tambane, kuwi mung usahamu dhewe. Wis kono bali. Matur sembah nuwun. Niki penembahan anu bapak anu sekedhik menika kagem ses. Aku ora tau nampa kaya ngono. Ngono. Kuwi filter apa kretek? Menika filter. Ah nek filter aku doyan. Benjang menawi betah napa-napa kula mriki malih. Ya wis ngono, ngati-ati. Nggih. Wah, lho mlakune dadak diegal-egalke. Jane bodi kula sae nggih Penemban. Apik, apik. Panjenengan remen ta ora? Seneng apa ora? Kula nuwun. Masuk. Nuwun sewu Penemban. Sapa iki? Dipun tepangaken. Sabar, sabar. Kula saking nganu pundi niku Sidoarum. Oh. Jenengmu sapa? Kula pun Kartorejo. Oh, Kartorejo. Nggih. Wah, watukmu iki lho. Mila kula mriki menika janjanipun ajeng nyuwun tamba. Tamba watuk. Ayo, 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 ayo. Nggih. Wis pirang sasi le watuk? Mun 3 taun. Ora tok tambake. Pun sowan Pak Dokter nggih mboten mantun. Pundi-pundi alternatif nggih pun kula puruki mboten mantun. Pijet pembuluh darah. Mboten mantun, pun kula ombeni obat kuat nggih mboten mantun. Lah wong watuk kok hubungane karo obat kuat? Kajenge nek pas perlu niku mboten watuk. Mergi nek kula nggih watuk niku terus kendho piyambak. Nang omah duwe wis jeruk ora? Kakadang ngene tangga. Ya ora apa-apa. Njaluk. Nggih. Terus aku kuwi mung karo kecap. Ngangge sambel. Lho. Ora nggo sambel kaya mangan soto ora. Iki tombo e. Nggih, nggih. Kuwi sak sendok iki dikecerke, dikecerke ning sendok jeruk purut kae ning tok godhog sike, godhog sila. Tegese diobong jeruke. Oh, terus kei kecap nggo legi-legi terus diombe. Engko nek ra mari bali mrene. Oh, nggih, nggih. Aku duwe obat sing bunder-bunder cilik-cilik engko panganen. Nggih. Ah, mengke intril. Udu. Iki obat tenan saka Cina e. Matur sembah nuwun tanpa pamit, nyuwun pamit Penemban. Ya sing ati-ati. Nino sekedhik asal leh kula duduk sumur rasa. Rasa. Kuwi rezekimu. Aku nulungi kowe tanpa pamrih. Wis to, tak dongake mari rasa kaya apa-apa. Mboten niki tandha terima kasih kula. Ora usah. Ya tak tampa ning wenehno anak-anakmu. Anakmu pira? 16. Bojo 4. Ya sak omah. Mboten wonten wong sing kaya kula iso manunggalake pawestri 3 wonten setunggal griya menika ora wong ampuh. Iya. Lelenge raja macam. Sampun sing ati-ati. Alon alon. Mesakake. Kena apa? Dipun tepangaken. Kula pun solopuk. Solopuk? Nggih. Kula niku istilahe kula gentone cebongan. Oh. Jaman nem-neman kula, kula gleleng penemban. Heeh. Ning saniki bareng tuwa kok sikil kula kaya lempah. Kula mboten iso mlaku sing biyen warung-warung kula jaluki dhuwit. Kula ken pasok kalih kula sakniki kula nek teng pasar Cimbong andho dibandem. Muter kowe pluk. Arep gleleng ketak ndasmu. Ngonten niku penemban. Kowe tak critani. Nggih. Hukum kuwi eneng pirang-pirang. Nggih. Hukum alam. Nggih. Hukum adat. Nggih. Hukum negara. Nggih. Sing terakhir hukum karma. Nggih. Kuwi kabeh telu, hukum adat, hukum alam, hukum negara kuwi iso diwakilke. Ning sing jeneng hukum karma kuwi ora iso diwakilke. Kuwi hukuming tumindak. Ngoten. Heeh. Ngono. Nek tumindakmu elek nalika nom-nomane saiki tuwa kowe lempoh, sikilmu ora iso diobahke, ora iso nggo mlaku. Kuwi jane ora kok saka apa-apa, ning kuwi saka dongane wong pirang-pirang sing tau tok gawe rekoso. Saiki aku tak takon karo kowe petungen. Wong dodol mongko le dodole kulaan, kulaane wae 25.000, golekke bathi nggawa bali dhuwit 30.000 ki ming bathi 5.000. Mongko tok dodos duwite tok jaluk tok peksa, anake nang omah do nangis ora iso mangan, kowe ora gagas tekan semono. Duwite tok nggo seneng-seneng tok nggo omben-omben. Nggih, rumiyin kula tumbaske toya atos. Toya atos ki minuman keras. Oh. Minuman menika toya keras menika atos. Toya atos. Dados Mbah Jenggot tenggen anggur menika asline ndase atos. Oh. Nyuwun ngapura karo sing gawe urip. Nggih. Nek kuwi duwe kaya aja tok nggo. Terus sing tok jaluki warung-warung kuwi isih buka to? Tesih. Balekke mbok sithik. Kalau disuwunke ngapura, tok wenehi dhuwit tok balekke karo kowe. Kula diparingi ngapura nggih Pak, Bu, Lek, Wo lan sapiturute. Kowe ndedhet akeh aja tok nggo seneng dhewe. Balekke karo sing tau tok gawe rekoso. Kuwi sranane kowe nebus dosamu. Nek ora tok kaya ngono iki kuwi, oh selawase nganti mati kowe ora iso mlaku ya ngono kuwi. Trenyuh ati kula. Kula mbiyen ya kaya nglalange raja mak-jamak. Wis ora usah perlu digetuni, sing jeneng sega wis dadi jenang kuwi ora bakal pulih dadi sega meneh. Nggih, matur nuwun penembahan kula tak nyuwun pamit. Wiwit dinten menika kula ajeng manembah. Bagus. Napa sing kula entuk leh kula nyambut gawe mboten ngajeng kula nggo dhewe ning ngajeng kula dum-dumke kalih sing tau tate kula gawe rekoso. Bagus. Mari kowe tenan. Nggih, nyuwun pamit. Niat ning ati. Nggih. Sumpah karo sing gawe urip. Nggih. Apa sing tok ucapake? Nggih. Bakal tok lakoni. Demi Allah, ajeng kula lakoni. Jajal ngadeg. Penemban. Piye? Sikil kula saged kangge ngadeg. Syukur, kuwi ora saka aku lho, lantaraning sing gawe urip. Matur sembah nuwun. Lho, penemban. Iki kok nggih ngadeg penemban? Ayo kuwi bejamu, kuwi bonus, bonus. Matur nuwun. Wonten pinten-pinten taun kula mboten srawung kalih bojo kula. Bune tampan ana. Kula nuwun penemban. Monggo, monggo. Kula nuwun penemban. Monggo, monggo. Kok kayane kaya iki kok kaya seniman. Nggih. Kula pengrawit. Oh. Dapukane kula wiraswara. Bamban. Wonten setunggal dinten, setunggal sasi menika swara kula mboten medal. Weh, monggo swara kula niku nggih kula nyambut gawe. Mesti enten sing ngirimi kula. Kula diteluh, ditenung kalih kanca-kanca pengrawit kula. Apa ana sing tok curigai? Wonten ora, Bang? Sapa? Sing nyuling. Aja sok suudon karo kancane dhewe. Ning ketok banget ngono, Mas. Ketok banget. Kali kula niku ketok le meli. Lho jenengmu sapa to? Kula Katno. Oh. Meri kali swara kula. Ha suara aku wis tau ngrungokke suaramu ya arum tenan ya apik tenan kok ya. Anu nek mung jeneng iki gendhing apa roti ngono kae. Halus banget. Nggih, kula nyuwun dipun tambani menapa, Bang? Ya, engko tak tambani. Ning aja sok suudon karo kancane dhewe, durung karuan. Ya. Monggo saiki iki sing jeneng dolanan kaya ngono kuwi ora gampang. Kuwi ana hukume. Dadi ora usah sok curiga karo kancane dhewe. Ya ra? Meneh juta kandha. Mboten iso omong tenan iki. Mingkar mingkur ing ngono. Mingkar mingkur ing ngono. Lho, pun sesasi niki kula mboten entuk mangkat kali juragan kula. Wah iya. Ya wis coba ora. Agene jame anyar. Nggih. Coba mbok njajal jam kuwi copoten. Non. Jam kuwi copoten. Niki adus barang kula nggih. Jam kok adus barang dienggo anti air. Weh, kali anti bayar. Copoten sik. Nggih, Pak. Wis, ndelok tak gawane. Mangke dipek ora. Aku ora ndek milik kamu jam kaya ngono nggon aku akeh banget. Wis. Wah, wis tak sae ya. Nggih. Nyedak rene. Katno kula wonten dawuh penenten. Coba. Aku gumun. Piye? Matur nuwun Pak. Kowe. Kok bali serak meneh? Nek nggih nyuwara mboten, Pak. Saya bali kono. Matur nuwun, Pak. Benjang teng kula kula caosi bawal, ora doyan aku. Iwak rithok ngono kok. Jame penemban. Jame iki sing marai. Oh, nggih nggih. Wis tak sae. Engko tak larunge ning segara. Nggih. Langsung sesuk nek tuku jam iki sing larang, ora sing golek le kuning ming 35.000 kok kuning. Men kaya emas. Mbah iki wong sugih. Nun sewu penemban. Kula menika kula menika tiyang bagus-baguse sak laladan Sidamaya. Weh. Sidamaya ngendi? Sidamaya panggenan kula menika mboten Sidamaya mriki. Oh iya, Sidamaya menika kathah sanget. Kula menika saking perbatasan antawisipun Jawi Tengah lan Jawi Barat. Oh. Ngantos kula ngertos papan mriki menika mergi ombyaking kathah wonten pendhita ingkang ampuh. Njaluk tombo apa? Penemban. Kula menika nek pipis panas. Nek ngopo? Apa digodhog apa? Mboten, mboten. Ampun sembrono penemban. Sak sampunipun kula malam jemah kliwon menika sowan wonten Parangkusuma Sakwangsulipun saking mriku menika nuwun sewu. Menawi kagem pipis menika pedhi. Mesakake. Kena apa? Dipun tepangaken. Kula pun solopuk. Solopuk? Nggih. Kula niku istilahe kula gentone cebongan. Oh. Jaman nem-neman kula, kula ngleleng penyembahan. Heeh. Ning saniki bareng tuwa kok sikil kula kaya lempah. Kula mboten iso mlaku sing biyen warung-warung kula jaluki dhuwit. Kula ken pasok kalih kula sakniki kula nek teng pasar cebongan dadi bandem. Muter kowe pluk. Arep gleleng ketak ndasmu. Ngonten niku penemban. Kowe tak critani. Nggih. Hukum kuwi eneng pirang-pirang. Nggih. Hukum alam. Nggih. Hukum adat. Nggih. Hukum negara. Nggih. Sing terakhir hukum karma. Nggih. Kuwi kabeh telu, hukum adat, hukum alam, hukum negara kuwi iso diwakilke. Kuwi sranane kowe nebus dosamu. Nek ora tok kaya ngono iki kuwi, oh selawase nganti mati kowe ora iso mlaku ya ngono kuwi. Trenyuh ati kula. Kula mbiyen ya kaya nglelengi raja mak-jamak. Wis ora usah perlu digetuni, sing jeneng sega wis dadi jenang kuwi ora bakal pulih dadi sega meneh. Nggih, matur nuwun penembahan kula tak nyuwun pamit. Wiwit dinten menika kula ajeng manembah. Bagus. Napa sing kula entuk leh kula nyambut gawe mboten ajeng kula nggo dhewe ning ajeng kula dum-dumke kalih sing tau tate kula gawe rekoso. Bagus. Mari kowe tenan. Nggih, nyuwun pamit. Niat ning ati. Nggih. Sumpah karo sing gawe urip. Nggih. Apa sing tok ucapake? Nggih. Bakal tok lakoni. Demi Allah, ajeng kula lakoni. Jajal ngadeg. Penemban. Piye? Sikil kula saged kangge ngadeg. Syukur, kuwi ora saka aku lho, lantarane sing gawe urip. Matur sembah nuwun. Lho, penemban. Iki kok nggih ngadeg ngono, Mbak? Ayo iki bejamu, kuwi bonus, bonus. Matur nuwun. Wonten pinten-pinten taun kula mboten srawung kalih bojo kula. Gune tampanana. Kula nuwun penemban. Monggo, monggo. Kok kayane kaya iki kok kaya seniman. Nggih. Kula pengrawit. Oh. Dapukane kula wiraswara. Penemban. Penonton setunggal dinten, setunggal sasi menika swara kula mboten medal. Weh, mongko swara kula niku nggih kula nyambut gawe. Mesti enten sing ngirimi kula. Kula diteluh, ditenung kalih kanca-kanca pengrawit kula. Apa ana sing tok curigai? Wonten ora, Bang? Sapa? Sing nyuling. Aja sok suudon karo kancane dhewe. Ning ketok banget ngono, Mas. Ketok banget. Kali kula niku ketok le meri. Lho jenengmu sapa to? Kula Katno. Oh. Meri kali swara kula. Ha suara aku wis tau ngrungokke suaramu ya arum tenan ya apik tenan kok ya. Anu nek mung jeneng iki gendhing apa roti ngono kae. Halus banget. Nggih, kula nyuwun dipun tambani menapa? Ya, engko tak tambani. Ning aja sok suudon karo kancane dhewe, durung karuan. Ya. Monggo saiki iki sing jeneng dolanan kaya ngono kuwi ora gampang. Kuwi ana hukume. Dadi ora usah sok curiga karo kancane dhewe. Ya ra? Meneh juta kandha. Mboten iso omong tenan iki kula. Mingkar mingkur ing ngono. Mingkar mingkur ing ngono. Lho, pun sesasi niki kula mboten entuk mangkat kalih juragan kula. Wah iya. Ya wis coba ora. Agene jame anyar. Nggih. Coba mbok njajal jam kuwi copoten. Jam kuwi copoten. Niki adus barang kula nggih. Jam kok adus barang dienggo anti air. Weh, kali anti bayar. Copoten sik. Nggih, Pak. Wis, ndelok tak gawane. Mangke dipek ora. Aku ora ndek milik kamu jam kaya ngono nggon aku akeh banget. Wis. Wah, wis tak sae ya. Nggih. Nyedak rene. Katno kula wonten dawuh penenten. Coba. Aku gumun. Piye? Matur nuwun penemban. Weh. Kok bali serak meneh? Nek nggih nyuwara mboten, Pak. Saya bali kono. Matur nuwun menawa. Benjang teng kula kula caosi bawal, ora doyan aku. Iwak rithok ngono kok. Jame penemban. Jame iki sing marai. Oh, nggih nggih. Wis tak sae. Engko tak larunge ning segara. Nggih. Lah nek tuku jam iki sing larang, ora sing golek le kuning ming 35.000 kok kuning. Men kaya emas. Mbah iki wong sugih. Pun sewu penemban. Kula menika kula menika tiyang bagus-baguse sak laladan Sidamaya. Weh. Sidamaya ngendi? Sidamaya panggenan kula menika mboten Sidamaya mriki. Oh iya, Sidamaya menika kathah sanget. Kula menika saking perbatasan antawisipun Jawi Tengah lan Jawi Barat. Oh. Ngantos kula ngertos papan mriki menika mergi ombyaking kathah wonten pendhita ingkang ampuh. Njaluk tombo apa? Penemban. Nyuwun pangapunten. Sampun ngantos seru-seru kula isi. Kula menika nek pipis panas. Nek ngopo? Apa digodhog apa? Mboten, mboten. Ampun sembrono penemban. Sak sampunipun kula malam Jemuah Kliwon menika sowan wonten Parangkusuma. Sak wangsulipun saking mriku menika nuwun sewu. Menawi kagem pipis menika pedhi. Kowe iki aku gah nambani wong kaya ngono. Aku wegah nambani wong kaya wong nakal. Wong sing angkara murka. Kowe pamite rono ngopo? Sesirih. Sesirih po? Dikum banyu sirih. Sesirih ngono, Mbak. Ora usah ngapusi ayo. Kowe ora mesake karo bojomu, ora mesake karo anakmu. Pokoke ngono kuwi apik, heeh. Kurang apa bojomu laden karo kowe? Kurang apa? Nek nganti kowe kena penyakit kaya ngono kuwi, kowe ora krasa terus nuwun sewu, tanggo berhubungan karo bojomu, bojomu melu kena, kowe dosamu tumpuk undung. Ora cengengesan tak tapuk kowe. Aku pendhita ora tanggo golek tombo, ora nggo nambani wong kaya ngono kuwi. Ora sakno. Engko nek nganti parah bolong kuwi. Penemban kula sampun tobat. Tobat karo sing gawe urip ora tobat karo penemban Sabdawala. Wis ora bali. Kula nyuwun dipun tanggulangi kemawon sampun ngantos meremen tekan pundi-pundi. Aduh, kok ya isih ana wong sing kaya ngene to ya. Sing tok goleki iki apa to ya, Nyok, Nyok. Inggih. Inggih. Anu bali kono. Nggih, ngestahaken dawuh. Wis bali, aku ora arep nambani karo kowe. Aku mau nambani perkara kaya ngono. Jenengku sapa? Kula Santosa menawa. Ketok kok wong-wongane. Anggere raine nglengos mesti kaya ngono kuwi. Ayo bali kono. Nggih. Dados kula mboten dipun tambani. Ora, golek tamba liyane aku. Aku mau nambani wong kaya ngono iki. Jijik aku nambani wong kaya ngono. Nggih, nyuwun pamit mbani saka metu kono. Ing tan samar pamoring sukma sinukmaya. Sinumaya wina ya ing asepi. Om dalidil kaya sela blekiti sela. Araning watu blekiti ratuning semut kaya ratuning semut ngirit wadya balane sangganing para kawula ing sami nyuwun pambiyantunipun Sang Begawan Sabdawala. Dados sakula ing mangke praptaning Begawan Durna ingkang dumraja tanpa larapan sawana patih Arya Sengguni. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kombang. Pindha kombang ngajaping tawang susah angin ngendi nggone. Ong myang kali ingkang kangkung peksimi beruluke ngungkuli langit. Ong ah, Dimate pripun? Lah kok jebul kaya ngene kanan pertapan Kembang Sore. Monggo kondang kumandange. Nganti jagat menika keberbeken marang kumandange pertapan Kembang Sore. Barang kula kalih panjenengan sampun prapta wonten pertapan Kembang Sore, lah kok kahanane kaya ngene iki. Oh, sarwa nguciwani, sarwa nguciwani. Pendhitane wae poreme ora kaya pendhita sing ampuh. Nggih, malah kula kok sujana. Sujana pripun? Nek nitik bentuk-bentuke ra kaya Petruk ta. Sampeyan niku ampun ngawur. Mosor, mosok. Mosok Petruk kok dadi pendhita niku ora bakal mukal. Petruk niku ngelmune sepira? Kadigdene sepira? Kekuatane sepira? Mangmen mawon kula tak takon. Nggih. Brahmana, apa pancen kepara nyata kowe ingkang aran Begawan Sabdawala? Mboten wonten kalih penemban kula Begawan Sabdawala. Panjenengan penemban Durna. Lho, malah wis ngerti karo aku. Sampun. Nandhake nek aku ki pancen pendhita kondang monyor-monyor, pendhita kondang kalukengrat ngebaki jagat. Kersanipun rawuh mriki. Ngene ya Sabdawala. Praptaku ana ing Kembang Sore iki sayekti mung diutus dening anak Prabu Duryudana supaya nyatakake yen to Kembang Sore iki ana pendhita sing ampuh jenenge Begawan Sabdawala. Amangkana pancen kepara nyata jebul kowe ingkang madheg Brahmana. Sabdawala, dina samengko kersane anak Prabu Duryudana, aku kinen mboyong kowe prapta negara Ngastina. Nek kowe gelem ayo ndang mangkat, nek ora, aku wis gawa para sata kura wis gelar sepapan. Yen kowe wangkot ora gelem tak boyong marang negara Ngastina aja kelakon dosa. Apa kelakon? Pertapan Kembang Sore kene iki tak dadekke bumi angus penemban. Ing Caca muntaplir kretap duka yayasinipe. Netra kocak mundar andir. Oh, blarak tenan to. Aku wis mbatin. Pertapan Kembang Sore mau ana kupu sing padha mabur ning ngarepe Begawan Sabdawala. Nandhake nek kuwi ana piyayi-piyayi luhur sing bakal rawuh, sing bakal paring katentreman, sing bakal paring kabagyan. Ning bareng ilang kupu sing tak delok mabur ning ngarepe Begawan Sabdawala kok ganti laler ijo. Monggo laler ijo kuwi dadi pertanda bab sing ora apik. Lah, Ndara Dasih iki penemban Durna rawuh mrene arep meksa karo Begawan Sabdawala. Nuwun sewu penemban. Neng pertapan kene aku sing duwe panguwasa. Nek sampeyan arep meksa karo Begawan Sabdawala, aku jujur wae aku ora bakal gelem tekan negara Ngastina. Lho, nek ngono kowe wangkot karo aku. Ora jeneng wangkot. Sebabe sampeyan ora ngerti tata krama, sebabe sampeyan ora ngerti unggah-ungguh. Arep mboyong karo Begawan Sabdawala kok tembungmu ora kepenak ana ing kuping. Nek tembung sampeyan mriku nganggo unggah-ungguh, nganggo tata krama, mesti wae aku gelem diboyong marang negara Ngastina. As, rasa dadak tata krama, rasa dadak unggah-ungguh. Ameng karo pendhita gunung karo wong desa kaya kowe kok dadak tata krama iki tata krama sing kepiye? Kowe ora nyawang karo aku. Aku ki piyayi luhur, aku ki her, aku ki pujangganing nata. Kowe yang pendhita gunung kaya ngono kok dadak ditata kramani. Ora asal dadak nganggo tata krama sing wigati kowe gelem budal apa ora? Kowe ora gelem budal, oh, aja kelakon dosa. Pertapan kene tak bumi angus legane atiku. Raden Antasena, piye Mbah? Sesone nek ora tak dawuhi rasa sok ngleleng ngono kuwi ya. Ora perkara sok ngleleng, aku dasare ora seneng karo Mbah Durna ya ora seneng. Tekan ngendi-endi mesti gawe masalah, tekan ngendi-endi mesti gawe perkara. Iki mau nek tak nengke wae sampean ora bakal iso mangsuli pengendikane si Mbah Durna. Mula wong kaya ngono kuwi apike dijupak, wong kaya ngono apike diajar. Ning padha karo kowe gawe geger kanan kembang sore. Jagung bakarane kok Mbah. Lho, jagung bakarane piye? Tanggung perkarane. Tegese nek ana pengamuk ing Parasata kula arep gawe geger pertapan kembang sore, aku karo Pak Dianoman sing sago gawe tentrem. Ora iso gawe tentrem pertapan kembang sore, pecaten lek dadi cantrik. Nek ming kandheng ana ing pangucap aku ora sudi ngaku murid karo Raden Antasena. Nyuwun pamit, Mbah. Yo. Sang Satama sang Kapilayu ong ong. Man mandhap saking pertapan kembang sore kula ingkang putra Dursasana cumadung dawuh lho. Paman Adyan putra pun Surtayu cumadung dawuh, paman putra pun Kartomarma cumadung dawuh. Lah lah, Bat. Ya napa, Bat? Iki putra pun Durmagati cumadung dawuh piyambak paman Arya Cekuni. Dursasana Surtayu Kartomarma Durmagati Citraksi. Kirke cantrike Sabdawala tegese ora klakon mboyong marang Begawan Sabdawala kang mangkono bakal dadi dukane anak Prabu Ngastina. Wah, ladalah. Pendhita gunung nangnung, pendhita saka gunung. Piye kok meneng? Sampeyan ra omong mau-mau kok. Wah, tiwas kene bengok-bengok. Piye? Nggo wangsul. Lho. Kok bali piye? Mau ora kaya-kaya lemu matur kok saiki bali. Kudu ndok rangket. Yen kowe iso ngrangket santri ing Sabdawala, kowe iso mboyong marang Begawan Sabdawala. Ning yen ora iso, ya wis awak dhewe bali nglenthung ora bakal entuk gawe Dursasana. Wo lah. Nek wau kula pikir cantrik-cantrik ngene wong Karang Pradesan wong mriku mawon. Nek gandeng sampeyan paring dawuh, cantrike Anoman ali Antasena. Alon-alon, Man. Alon-alon piye? Dipetung sampun ngantos buntung tembe wingkingipun. Mergo Anoman Antasena niku wong ampuh-ampuh, wong digdaya. Lah, rak tenan to, aku wis ngerti kok. Ora kaya sumbarmu nalika ngarep bareng saiki wis ngerti cantrike Sabdawala Anoman karo Antasena njur katon pucet cahyamu Raimu kok ganjur alum kaya ngono. Sapa sing wani? Sapa sing wani karo Antasena? Sapa sing wani karo Anoman niku satriya pengpengan kabeh. Anoman niku arep kethek niku gembong mangliawan. Tau tate dadi senopati ning Sang Marteng jagat Prabu Rama Wijaya. Nek ming kula musuh Anoman mulih iso mlebu ICU, Man. Rasaku kian gunem tanpa guna. Wis ta. Kowe menang, waton aja maju mbaka siji, maju bareng mara. Anoman dikeroyok, Antasena dikeroyok, ora jeneng mukal yen to kabeh bakal kalah. Ora bakal kelakon ning antase wong 100 kok kalah karo wong loro. Maju bareng, aja maju mbaka ijen. Oh nggih, nggih. Pangkatipun para putra benjang menapa ora ketang sambung bara celok lintang mangkata dina iki. Surtayu budal nggih ngestaken dawuh. Kartomarma budal nggih ngestaken dawuh. Citraksi budal. Apa? Niki sandawa. Nun inggih ngestaken dawuh. Nun inggih sandawa. Ya. Durma gati budal. Nun jauh man kula izin. Lah ngopo? Kula kok kaya ajeng macuk angin nggih, Man. Masuk angin kok ketara iki cara ngendi? Awake gleges-gleges. Ilung mampet. Mlipat nggo nyawang napa-napa teng klebyul, Man. Nek weruh dhuwit cetha. Kuwi ora masuk angin, yen tok niati arep mundur mangkat aja kaya bocah cilik. Nggih, ayo ora ketang gliyak-gliyak le.